Assalamualaikum. Waalaikumsalam piye? Nok badhe derek tangklet. Nggih. Daleme sahabat furnitur niku napa leres mriki? Ya kene iki. Oh, alah badhe tumbas isen-isen omah, kados lemari, kados meja TV, kados meja rias, kados lemari boneka niku napa wonten? Wonten to, Mas. Tak wae rego 6.500 wis tak wae komplit. Mosok sing tak sebut ning 6.500 muan. 6,5 juta tak wae komplit wisan. Kayu pelem apa kayu randui? Ya kayu jati to. Jajal kaya apa? Sing pertama, jalane meja TV. Iki tak wae meja TV full ukir ukurane 1,5 meter. Weh, lah kok mening mesti bae lah sing ada klambine. Ada klambine iki. Lemari jati, full jati iki. Ngene iki jerone, sebelahe sap gantung. Sebelah iki sap-sapan wis tak wae lacine loro. Bonus laci loro kuwi. Ya. Terus iki nggih macak. Tak wae meja rias nggih macak, wis enek wis tak wae kursi. Lah kok ngomplong masuk meja macak kira enek kocone. Kocone kok dipasang nek dikirim. Oh, alah sing nomor tak ge ada boneka. Ada boneka iki. 3 pintu, ya. Iku wis sap-sapan kabeh, nggih ada tas boneka wis penak iki ngene Weh, iki. penak tenan. Lah wingi pira wingi patang barang iki sing padha sing tak goleki. 6.500.000 sae. Iki kayune jati tenan lho ya. Jati kabeh kayune. Iki ning kene tak delok jati kok wayah mbok kirim gak jati muah aku duwiti. Ya, nek gak jati kok digo mulih neh. Ya ngene, aku nek kurene rong sangu. Ge omahku ki ning Sragen kono iso ngeterne apa ora rono, kok nek iso ngeterne rono tak bayar ning omah. Ya iso to, engko bayare COD. Wis tak wae gratis ongkir, pokoke Sragen, Jawa Tengah, Jawa Timur, Surabaya, Madura, Jogja wis gratis ongkir. Gratis ongkir. Bayare engko COD. COD. Lah kok kirime piye ning Sragen engko gek barang sak menembane mesti warang lho. Gratis ongkir. Gratis ongkir tenan. Gratis ongkir. Ya wis, aku positif meling iki, Kang. Heeh. Lah aku ngene nek bolo-bolo kutu arep tuku nu piye? Carane pesen. Heeh. Carane pesen ning gone sahabat furnitur itu di bawah bio profil ada nomor WA, iku langsung dihubungi terhubung karo admin. Oh ya, ya wis nek no. Oke. Paket sak gombyok mung 6 juta oleh papat.